Nuninggih para kadang pamiyarsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel kalian RCK Project lan dipun sengkuyung dening Blimbingan Bersatu kalian Pasukan Kubrut. Sumangga amirsani ngantos titipunaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala. Nuwuninggih para kadang pamiyarsa kakung miwah putri ingkang tansah pambagya harja midhangetaken salah satunggaling tembang kreasi ingkang dipun damel kalian RCK Project lan dipun sengkuyung dening Blimbingan Bersatu kalian Pasukan Kubrut. Sumangga amirsani ngantos titipunaning pagelaran rahayu-rahayu kalis lir ing sambi kala.